nanging bab perkara kadidayan kanuragan bojoku kali ngapudi mula yai tenang tresnaku mung karo kowe ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung kowe masa kowe mangkono sih tak dibilang nyarane lah nyata ngarep tresna-tresna kok bendengi layapan lah kira pun kakang mung golek angin wis yai aja perlu kuwatir dina iki aku karo kowe kudu gawe beteng kang dhuwur jejakan kang jero yai sistem jroning masyarakat wadya tanpa sabo dapat bawang dening sang arpo oh ya sinubut ngaturaken ketiwasan piye dari kalanggan menika Purwadya bala saking negari Tong Taecong sampun saged bedhah negari Oleko malah di kalanggan samangke dumunung wontening gunung Hong Sapa Parak Tong Taecong wis bisa bedhah negara Oleko kabeh Purwadya balaku ayo garek lampit brukatipun aku dhisik bakal mandi garis menugel ulune lisibit aku jenengku Ujung Colok kowe sapa aku pendereke kakak siji kuwi aku yatimipun ayo dina iki negara Oleko bangga penutup mantap bodo tangan simpung sing wah kegeden cakep maju delak kokok ketemu ayo tak biasa halang wah
aku siji kuwi balik ke sapa Pak kowe takon kalah iki Senopati Agung ning negara Koleko aku kae sapa ayo dina iki kowe manut kalakuan kapal-kapal iki mikat kowe yen kowe kepengin nyawamu wis urip ora sakakian sesumbarai candun karo siji kuwi iki kang lino kepala suaramu kaya nganti kaya bisa dilat pesyapak majulah kokok ketemu aja hati Aku sing ketemu karo sing jenengane siji kuwi. Entek dayaku aku ora bisa ngumpang juritku Yai. Untur kakang aku dhewe sing bakal ngadepi siji kuwi. Siji maju kang atiku. Bocah kacane to nalika semono. Sang Dewi pikut ing Garawanira sang Kaisabun. Sigara ngunus pusaka ingkang awujud gendera. Nalika semono gendera paringan dewa ana kairaning jagat. Sawusnya gendera kakibaraken mijil kelabang setunggal dados kalih dados kawan. Sekawan dados 8 teman status 200 mangewu. Kelabang 1000 ing antariksa. Nguyup sang siji kuwi lan eling purwa disuk Sinakonta padha sanalika.